wong manis kata ati-ati. Oh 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 aso. Kowe enak deh. Enak lho Mas. So ada Sasa Audio Sound System. Wong bagus aja sirane langsung. Aku teka gendong tresno. Belas moro gawe sing rasa. Nanggai atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku setia nganteni sliramu. Bisa ketemu tresno suci. Mangi ora hayu tresno suci. Mangi ora hayu. Sampun. Matur nuwun. Sing nyaran ya matur nuwun. Matur aku. Kok ora padha kaset, aku golek sengkok. Hei, biasa ora injur. Ora dadi iki golek Lali. sengkok liyane ngono lho. Heeh, variasi. Iya, sip. Mbah. Dah terus bener e? Mas. Oh Mas, ora bener Mas, terus bener e? Om. Om karo lek ya beda. Siwo. Siwa rada tuwa lho Mas Siwa. Siwo ki tuwa lho. Oh dadi bener e? Siwa. Siwa terus-terusane, terusane. Oh ya, pas. Mas. Oh, sabeti ngono nganti blur-blur kok nang ora-ora kae. Waduh. Oh malah gitu. Ada ya bekas ta. Hah? Ular kobra. Oh ulo, kaya ulo, bekos, sos, bekos, ya wis, ora entekno kembang semono, sesuk nek kurang kepenak dadi utawa nggih pecel apa gawe gudangan kembang bae. Nah, tukokno mbang bureh, kepenak. Kembang gadung ki apa? Wah, sing tanggung jawab, kembang gadung kembang apa? Wah, apa ini? Dalam mantuk lan jenengan ki pirsa ora kene iki ngendi terus kon ngopo ki jenengan ngerti ora? Lah yo nek jelas mudeng jenengan ki nek ngendi? Loro main jenengan. Lho main jenengan ngendi? Kaduan lor dalam hah? Gak seko ngendi sih? Oh ngat ya. Oh seko nekku sih ini ngetan sih ngetan des terus malor terus ngulon kono kowe ngidul bareng ngidul ngetan meneh. Heeh. Yo ngetan. Oke banget ya. Ngetan, ngalor, ngidul, ngetan meneh. Lho, motong. Kebesi to jarene aku kan cerita, barang cerita ora bener kebesi.
Heeh. Iki papane ngendi? Wah, kasuwen. Kasuwen. Nah, bener. Banyu manik. Nggih, banyu manik. Banyu tegese apa? Toyo. Ora dibasakno. Liyane. Banyu. Heeh, banyu apa? Lah, kula iki takon, banyu iki tegese apa? Air. Udah salah gunung. Tegese banyu iki dienggo apa? Adus. Heeh, adus kena. Bayi. Ngombai kena. Mimi. Mimi, Mimi. mimi, Karo kelan. masak. Lah, wo nek masak karo kelan ki apa bedane? Ya beda tulisane. Oh, bener tulisane iki. Wah, repot. Bolah-olah ngono kuwi. Enggak ya. Heeh, terus dienggo apa? Klan Bandung direne. Heeh, bener. Kelan bazung. Heeh, kelan bazung sok-sok-soke. Bumbune kuruza. Dipangan BZZ. Heeh. Lah petek rupane poteng. Ya, murakapi jenenge banyu ki murakapi sing nguripi ya banyu. Lah mulane Enek sing banyu ra kena nggo masak. banyu apa iki? Banyu segala kae nggo masak. Pak. Lah lekak kok. Pliket tambah. Pliket tak. Pliket lho maksudnya pliket kaya kethek. Ora pliket tek. Aja dianu to dibuat spasi to. Dalem. Beli. Pliket tek. Lah, pliket tek itu dadi maksudnya pliket kaya kethek ngono lho, ora dianu to. Plikete kaya kethek. Nah, pliket. Pliket teh. Wah. Iki gak pas kethek intinya aku. Aja nang aku. Ya pliket Pliket. tek. Nah, ya dadi pliket lho. Anu nek apa? Banyune segara ki pliket ngono lho. Cuma net. Heeh. Nggih, niki marak sowan wonten ing Banyu Manik nderek mangayu bagya adicara upacara adat bersih dusun. Rasulan. Nggih dinten niki mau, Bu? Rasulan? Nggih, ya niki wau, pase dinten niki wau. Kok dulan-dulan to? Oh, mojud. Kowe cara nggone dhewek mujud utawa ngraketke wis duluran. Heeh. Nggih. Nek rasul ku ora jangan basem. Ya paling ora jangan rambak. Sami mboten Bu? Sami to? Heeh, kelan rambak. Terus goreng tahu, goreng tempe, goreng abon, goreng pesek. Sami to, sami to. Heeh. Ya, Bu, itu ndak jadi ditagih. Ngene nyeritakno. Dadi gawe pesek kowe saka nek radune yo kacang. Heeh. Kacang dhewe. Beras ditutu terus oh dadi peru. Nggih, iki mergane tujuannya dipesek. Heeh, dadi beras ditutu. Terus diayak sik. Diayak kan lembut kok terus diuleti. Udah kemelatak kowe nek terus ngono wae. Ngejo nyempal lontung. Paling ora iki diayak kan lembut. Kapan aku mangan? Ngendi? Lah kowe gelem glepung kek glepung kuwi glepung mbuh. Nah, kayak kamu kok tambah pangan bubuk dari sak bubuk-bubuknya dibayar. Loh, aja mirang-mirang no. Iki ngene, awake dhewe marak sowan iki wis kabeh jangkep. Dadi para piyai-piyai kene kantun mirsani. Perkara bae engko. Bisa ya kira-kira salah. Osek.
iki engko bar saka kene rampung. Aku mulai. Lah ayo ya payake kapan yo ditekan. Anu piye yo? Upama goreng ngono kek ngambet piye lho? Ganyang pawon. Hah? Ganyang pawon. Lah iki saya ngrusake sebarang-barang. Wadah sambel genah ora kakaruan iki. Ngene lho tegese mara menyang pawon iki papan sing dienggo masak. Gawe payek. Hah? Yo yo, gak apa iki. Hus, kok dapuranmu? Aja nganggo rakmu dadi dapur gek titik. Aja. Lakmu ndak diterona dadi dapuranku barang kena iki. Nggih. Pun lirik gojekan ngoten. Bung Yasming Swasana lagune. Ya, yo. Ya, lagu napa? Heeh. Iwak peyek sego jagung. Iwak peyek. Nah itu lagu. Lagu Mbak. Lagu. Gini. Besek, Pak. Rasa anu, rasa nagi simbah. Oh jenengan ada jalur lagu apa? Iwak pesek. Iwak pesek. Apa? Iwak pesek. Wah, lopo itu. Man buka kepean sih. Apa Mbak? Iwak pesek. Iwak pesek toh. Beres. Yo, Pak, langsung ae apa-apa. Engko ditututi kanca-kanca. Digolek alon-alon nggih, tak sedikani ning umpama ora tekan gonge sing sebenere yo jaluk pangapura, mergane yo saben slekope jadilan kok jenengan ki terus melu ngono. Tegese gongan ki ora runtut lagune, ngono lho. Wong yo kanca-kanca urung garap, dadi sak candak-candake. Wis, Nak? Ayo.